Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalul khalqi ajmain wa ala alihi wa sohbihi wa mentabi ahum bi isanin ila yaumiddin Qala ta Ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin Al-ayah amma ba'du Khodrotal muhtaramin para alim para ulama para kiai para haji ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi soho ingkang siniudan dening para santri lan minangka dados panuntun kiblat manembah maring Gusti ingkang dhateng kula tumanduk akhin al kabir Kang Mas Kiai Munir lan sedaya kiai ingkang rawuh dalu niki ingkang mboten saged kula sebat setunggal mboka setunggal amargi kula mboten apal Lho, ngono Pak? Nggih. Nek kok diguyu. Sedaya ingkang kula takati fatwa-fatwaipun Ugi saestu ingkang kula antu-antu -antu berkah pangestunipun para sesepuh, bini sepuh ingkang saestu sampun sepuh duwe ingkang dipun sepuhaken kados Mbah Lurah niki jane sih nom sakmase kula sithik ning wong disepuhno mulo diceluk Mbah. Wong diceluk Mas Lurah yo gak pantes ya. pantes sih mbah lurah ini mbah ya poro priyo pangemban pangembating projo satrianing negari ingkang minongko dados pandam pandum tuwin panuntun para kawulo tumandu mbah lurah mbah cari mbah kadus mbah bayan mbah RT rawuh sedanten nggih tenan pura loh Aku kok rada curiga. Sedaya ingkang kula toati aturan-aturanipun para poro bapak, para poro ibu, para poro rawuh, para-para poro, para ingkang sami lenggah, dulur kula Islam sedaya warga Gagan Desa Cepoko Kecamatan Sumberlawang Kabupaten Sragen Provinsi Jawa Tengah. Indonesia jamaah pengajian hadirin hadirat muslimin muslimat mukminin mukminat mustamiin mustamiat jalisin jalisat ansorin fatayat pejabat rakyat sugih melarat kakung putri doyeng ingkang rawuh dalu niki ingkang hormati wabil khusus para pemuda para pemudi santriwan santriwati santri awan santri bengi sing isih prawan dhe sing semua yang saya cintai para ibu sedaya kok gesragam bareng jemaah napa Bu yasinan napa tahlilan napa jemaah rasan-rasan sedaya kemawon ingkang ngantos dalu menika taksi dipun tresnani dhateng garwanipun piyambak-piyambak Para bapak ingkang sami pinarak, monggo katuran pinarak kanthi sekeca. Sekecane pripun nderekno pasugata ingkang sampun dihaturna, monggo kalih diraosna. Menawi ngelak akuane kalih dijuñjuka. Ingkang mbeto rokok langung ses sekeca, ben kaya nang warung Kang Sela sikile dunggahno. Bu sing anak cilik ora usah dipeksa wong ya wis wengi Bu. Nak anake ngantuk ndang diturukno. Tapi ya diawasi nak sumuk kalih lirono, kanyepen kemulono, lilir nangis ndang mi ono. Sawetara niat ditata dalu menika monggo sareng-sareng ngaji kalih kula. Ngoten nggih? Niki wengke mathuke ngajine diramonge jam pinten, Pak? Jam setunggal. Acake setengah 10 bare jam siji, berarti setengah 11, setengah 12, setengah siji, telung jam setengah lah moh. Kiai sak pawehe mlekota suwe-suwenan. Takon ngacake sore ki ya rampung ngriku ya, telung jam setengah. Nak pengen suwe ya ngundang dewe ya ngono. Kurunan 10.000 njaluk suwe-suwenan. Aku tau ngaji suwi mulih ora dimbohi, Teh. Ngeten mawon nge, sing penting monggo pak, Ndalu menika atine di wektune no, Waktune di no, ngaji kalih kulo. Ngeten nge? Kulo tak sing nerangna nyuwun no, Nyewon tulung mengkidu di mireng, No kok isini sayi tekomah diamal. Mba ini rokno mba hudud, wewe ya. Bele ni nah aku. Kulo tak sing nerang no, nyuwun tulung mengkidu di mireng, No kok isine sae teko omah diamal. No kanggo sang urip teng alam No ben ngrasakno ayem tentrem sak keluar. Tambah rukun karo tong. Dikantuk ridhane sing maha kuwo. Dina kiamat kabeh dadi calon penduduk suar Allahumma Calon lo calon lo Calon ki kadang dadi kadang ora. Ya ngono to Pak. Sing penting kan wis tak calonke to, Pak. Lah sapa nak pengin dadi tenan mlebu swarga ya dadi calon ya sing tenanan. Yo ngono to ya. Wong didungakno calon swarga ra ibadah, swargane mbahmu apa piye. Lah nak di kenalan ngono gak popoh. Ya, masa di kenalan wong jero. Mboten kesupen, dateng sedaya jamiah, grup rebana iki santrene yimuneri. Jenenge apa, Kang? Jamilna ngono. Jamiah Grup perbana Jamil Nathok. Rak Jamilna ngoten thok to? Lha Jamilna thok to. Oh, mboten nganggo thok, iya. Jamilna saking Jogja njujuk saja maksute. Ingkang dalu menika ketingal lenggah jejer satata, Seragami, padha, sing nabuh kabeh jejaka. Boke nak jeng padus mantu elek-elekan miliyo. kok ngenyek areh ayo mas rotine ndang dintekno naboe ben roso ya sih lejehno kok tapi ya siap lan siaga mangke tak selingi siran jenengan mirengno lajeng shalawate diwaca pelune yen klo nyicil ngombe kersane mboten pati ketara tapi niki sementara direngono <tapi> ya muga-muga ndang teko Mbot terus terbangi antemono sing rosa kok nganti penak dirungokno panitia nyuwun tulung sangune rebane imbohono Senenge nek ngono kuwi ya Hadirin wal hadirat rahimakumullah alan-alan mawon nggih Enggih Pak kali ngunjuk Pak kala tak ngunjuke sarung sik gak apa Aku teh mbok guwi mas mbok kirun nopo Kangge ngawali atur, monggo kita sami ngucap syukur dateng Gusti Kang Maha Luhur nggih Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bilisan alhamdulillahi rabbil Keranten kula lan panjenengan sedaya ngrumaosi makhluk apes tur kebak salah kakean dosa ndelalah ngertos basa ndelalah Napa niku? Delalah ki ngandel kersane Gusti Allah. Ngono lho kaya ujug-ujug ora. Uyu no ana karepe yo masamu. Jen tangandingannya ora banter salah. Ngono yo guyu kok gumun lho. Delalah ngandel kersane Gusti Allah. Ngantos dalu menika Gusti Allah taksih paring kenikmatan. wujute nikmat iman, nikmas nikmat islam, nikmat seger, kuarasan, sehat jiwa lan raga, jasmani lan rohani. bukti bengi niki dulur kula semangat menyang ngaji. Mugi saestu kempal kula lan njenengan sedaya kados dalu menika kacatet dados ngamal ngibadah Allahumma mulai ngaji untuk ngilmu sing manfaat ndadek nurib selamat dunyonganti nganti teko akhirat Allahumma Sholawat lansalam mugi katur kunjuk dateng junjungan kita lah ini mas buat tokno sidik pinu mas suara ku apa iman jadi nak dunak ke sistem kanggui suaranya singgik izan ngono marem Ora ora anak amoh, amoh resiko. Nyetel alon-alon rasane nyewos pekerja aktif wong kene duwe pirang-pirang. <laughs> Mergo iki isone apik ya rada banter sithik gak masalah. Wis jos iki rasane mbok uthek-uthek nek wis api. Tinggal sudut sik kono. Pentuk jatah rokok durung. Mboten. Padha apa meneh wis sing nabuh aku kiyaine ini entuk ore. Ora ora guyon-guyon. apa iki mau lali Salawat lan salam mugi katur kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa salam Bikaulina Allahumma sholli wa salim babarik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain Setunggalipun Nabi penuntun umat sak jagat tenggang tanggung jawab Sanggup paring syafaat dateng sedaya umat tenggang to'at Mugi kula lan panjenengan sedaya estu kadaku dados umatipun dinten kiamat pikantuk syafaatipun minjang saged melebet swarga sareng kali kalih panjenenganipun. Allahumma Bapak Ibu, wah teko tenan iki. Rek ya krasa ya. Ya, tak tenane sik. Temboke senek kok nyambi kene ngono wedang teh pokari aku wah wow, ya kentok rokok barang ya lumayan nih lama sopirku nangkono sih buat urusi waktu itu mas ngotek lali ngokonco sitok radio peni ya bapak ibu kalau pribadi ngetinggalkan rasa syukur alhamdulillah amar taksi pun kersaakan gusti allah Sakit kebanggih dulur kula Islam sedaya warga Gagan Cepoko Sumber Lawang mriki. Mangga-mangga pinarak. Kula tebih pidaleman saking gebangan putat para dadi ngrobogan kenging omah budal di Gang Dinten wingi, Pak. dugi omah mergo saking ngadohi. Nggih, ora macet mergo yubung hubungan, Pak. Sateka Pacitan, teko Ngawi, teko Bluro wis ora apa Wau wow, kula ngebel Pak ya Muslim kula kenembu Syi Munir nganu yi niki kula posisi teng ngawi tulung yo yi tulung dino direng romboko wedok kangenku kurang genah-genah pengajian rada sore yi engko bendang teko omah awak yo wis rada sayah kula ngoten akhire yi Munir ditelpon Pak Muslim siap ngene ya, ya mula akhire setengah 10 mulai ngaji Bu tenapa-napa nggih Begatasi pun sewan kalau namung nuhuni undangannya pun panitia Sing undang bawa sopong Saya ini modelnya nak undang dia gak domoro <sungan> Wes model saya ini ada HP Mari kesetok Ngomahnya tak kei jaminan akeh Malah dua SMS KB okay, harana sing moro Jaminannya ya utoh tak pangan diwineh no. Begatasi pun sewan Saya cuma menghadiri acara Yang mana malam ini Dulur Gagan, Cepoko Sumber Lawang ya, yang di Prakarsai Karang Taruna Irga Jaya Sakti Ikatan Remaja Gagan Jaya Sakti mengadakan acara pengajian akbar dalam rangka temu kangen ilah kayak CLBK cinta lama bersemi kembali temu kangen dan halal bihalal Karang Taruna bersama saya dengan ukhuwah is oh, yuk, nang dengan nukua Islamiyah kita bangun desa tercinta dengan akhlak dan kebersamaan. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon nafkah lahir dan batin. Kok lihat buat daki kok mohon maaf kok mohon maaf nafkah. Tak wajah kabeh pak, sehingga tidak no senang. seneng. Masak no wiyong ya, gak cukup satu sewu ya. Karena gak di kangeli tenan-tenan kok blas radiketok no. Ini kan yowes lego. bu. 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 Lha sing nyaut iku tok seragamke nek gak nyaut apa perawan kabeh celok buka nyaut. Perawan kene tuwek-tuwek ngono kuwi. Masyaallah. Bu halal bi halal. Pengajian acara ne halal bi halal niku sing dirembuk mung siji, ngrembuk perkara do Mula nganti ngaji hal bal di anakno mergo kabeh dulur kula nggagan iki do rumangsa duwe dosa. Lah no, Pak wong di dosa gak rumangsa so pirang-pirang. Nggih napa mboten? Nggih. kaya iso dosa iso di dosa ki asale piye to Pak? Kanjeng Nabi ngendika al-insanu mahalul khata wa nisyyan. Ki dijawab napa no, ora? Nak yimunir ngono wis gathekan dhewe. nang sing ngaji balane sing arek mantuk-mantuk ngene iya. Manungsa iku panggonane salah, manungsa panggonane lali. Memang benar semua manusia tundha ada yang sempurna. Ngono lho Pak. Wong urip tau salah, lumprah. Wong urip nate lali wis sak Tapi apa ya wong pengin salah terus? Apa ya wong pengin lali terus? Rak mboten to Pak? Lah nak pengin dadi wong apik. Kaget kaget. Yo kaget barang rek. Lah nak pengin dadi wong apik monggo sing salah gelem dibener. No, muni no gak nyaot to. Buke nek ronok kok bulah ngeti aku wae. Aku kok ketok bagus ngono to Bu? bu? Lah nak pengin dadi wong apik monggo sing salah kudu gelem dibener. sing lali, iya ku dugelam di elek. Amari oh. ma'amat wangi dong ngeyelak. Salah di salahno nesu. Bareng lali di elekno malah muring-muring. Ngin -muring. kula kata ngonteniku, dukau meriki, tores ami. Lungunun lho, Wak. Enten dawa meleh kulu bani Adam khotoun. Kabeh anak Adam winduhi salah. Wakhoi rul khotou ina ata saakeh sa saapik-apike wong sing di salah yaiku wong sing gelem tobat. Kapok ngglani perkara Allah sing wis kebacut dilakoni, kapok wis ora kepen nglakoni meneh. Lho Lu ngono lho Pak. Perkara Allah sing kadung dilakoni ditinggal kabeh dadi perkara sing apik. Carane ngono kuwi. Iki nek gak diterangno ya gak roh kok. aku mrene. Enten dawuh male ataq ib kamalan dambalak Wong tobat iki kaya wong sing randi dosa, ngono lho Pak. Mula wong nek ngaku salah gelem jaluk ngapura, sing jaleh ngapura ya lega kok. Nggih mboten. Lah terus saiki wong rek seneng lakone kesalahan. Wong kok seneng tumindak dosa. Ngoten niku sebabene nopo to Pak? Rek ngono bareng nggih. Iki digoleki mboten Pak. Goleki nggih. Ya Pak, goleki nang Pak ya? gak ana iki nang ngono ora, Mas? Wong kok seneng lakoni salah, wong kok seneng lakoni tumbih tumbih ndak dosa niku sebabne nopo? Kulo meh crita sithik, Bu, Bu. Saman tak critani purun. Dirang citan. Pirang critan, Bu. Nek kok doyan men kathah-kathah ya. Critane ngene, Pak. Gusti Allah ndamel makhluk iku maneka warna. Maneka warna nopo? macem-macem. Siji -macem. Gusti Allah ndamel makhluk jenenge malaikat. Malaikat niku namung dipun paringi akal. Mula malaikat kabeh niku taat, ora ana malaikat maksiat Boten enten. Malaikat Izrail tugasnya nyabut nyawa entuk tugas saka Gusti Allah, Izrail dalam Gusti nyawane Julia Perez cabutan sundikah dawuh mangkat. ana malaikat nek maksiat bahaya lah ayune yok ngene kok kon jabut nggo eman tak demenane dhisik upamane ora ana ngono kuwi Pak Contone Gusti Allah ndamel makhluk rupa kewan kewan niku namun dipun paringi hawa nafsu sewu anak pitik jenenge apa Pak Utuk nggih leres kutuk nggih mriki nggih kutuk wo anak pitik jenengane kutuk kutuk nasi cilik ini dimong jago apa dimong babon babon kutuk cilik dimong babon bareng kutuk ngunduri gede lancur jadi jago babon ini ditompak dewe kok saru apa itu? buatan saru orang pitek lu ngono lho pak orang pitek mau dinepsu suwa lah nak menung dicipta gusti Allah niki sempurna wong kiyo dikei akal menung so kiyo dikei hawa nafsu nafsu ngono lho Pak. Kitek doleng aling iki mudeng tenan ora lho. Lah nek wong urip mau kok seneng nuruti akale, insyaallah derajate luwih luhur tinimbang malaikat. Contone sinten Kanjeng Nabi Muhammad, ngono lho Pak. Tapi nak wong urip senengane kok mung nuruti hawa nepsune, derajate luwih asor tinimbang kewan. malah jih kewan. Ndhu ngono lho, Pak. Lah kok apik kewan nggih, saiki contoh sapi. Ngetos sapi mboten. Jenengan ndi sapi, sapi, ini ucul. Dicekel anglee ra genang-genah, esuk teko sore gak kecekel, timbang kewengen akhire sing duwe menyerah mangkat nang masjid di Siyarno sepleker. Nak mriki sepleker napa speaker? Nak desa pasti speaker, nak sepleker, Mas. pengumuman dulur-dulur Klonggagen sedaya nyuwun tulung sapine kula ucul kula cepeng mboten saged monggo dicepeng sareng-sareng menenake cepeng, sareng cepeng dibeleh kangge bancaan wong sak gagen mangkat kabeh nggih mboten tapi ana ana menungsa maksiat dlalah nolong konangan upamane Pak demenan konangan upama iki Wah, iki <tuk> gak usah dilaponi polisi kesenengan iki. Dibleh wae go bancakan nang prapatan ngono mathuk apa ora. Doyan mboten, Pak. Gak doyan. Mula wong urip kira dok jero lho jane ngajine lho, aja mung guyuk lho. Mula wong urip nak ora ngerti dununge U. Baleni neh ora pati nyaut blas. Mula wong urip nak ora ngerti dununge U. Derajate menungso iki luwih asor timbang kewan. Na undubillah min. Ki yana tembange barang lho. Tembangke ora yener. Ora gampang <Sing> wong ngurip. Yen tanwa roh urip ira uripe padha lan kebu. O Ape, eh suaraku kok sone toh? No? Keh muni sone toh no? tak berengkolang nganti no, kemuringan kok sone wong urip nak ora ngerti dunungi Urip diajati loe asor ke Wan di ibarat no menungso jahpe kebu Malah luwung kebu Ah luwung kebu Dagingi po iku halal pina ngano wah kaya enom suloyo ya wah enom suloyo panom surata enom suloyo wis <laughs> ora popo yen manungsa dagi I ngibo oh iku haram lamundi pangan wis bar, terus gongi ditutuk Uwes kok gong itu pak wis tak kenal tembangnya wis bar gongi tutuk lu kok gong uwes lu uang kena ini piye tau rembukan no orang gatuk belas iya uang wis dikenal tembangnya wis bar gongi tutuk kok gong re Uwes kok gong lah piye uang kena ini ya yes, sekarang mulah penting tak terang no. saged ditampi nggih. Mula wong urip nak seneng nuruti akale insyaallah tiang niki becik tumindak, eh ya tekun ngibadah, ya e, bukti karo wong tuwa, ya e, rukun karo kanca lan tangga. Merga sing ditindak, ke dina kiamat panggona, panggonane garine e ne e sing ono tok. Nak gae setan ngger mangap-mangap ngono gak apa Tapi nek wong urip kok seneng nuruti wa nafsu ne, tiyang niki Allah tumindak e eh, ngibadah wajib malah ditinggal. Ke maksiat dosa malah ditindak. Ke kadang duroko karo wong tua, ne seneng cungkrah karo kanca lan tangga ne, mergo so dosa sing diklumpuk. Ke dina kiamat neroko panggona, Ngono lho, kena gak diterangno gak roh kok jujina aku rene Laseng riku doyong sing mujuk rayu hawa nafsu niku jenengane setan diapalno sing riku doyong mujuk rayu hawa nafsu niku jenengane setan boke mun ate ngertu setan apa dereng maso karo balane gak roh Allah dawuh da kok syukur wala tatabiu khutuwati syaitan innahu lakum aduwum mubin awake dhewe iki urip ora entuk manut riku rikidoyane setan kenapa rantuk manut setan rantuk entuk nuruti hawa nafsu innahu saktemene setan lakum kagem kula panjenengan niku aduun dadi mungsuh mubinun sing nyata jebule awake dhewe mungsuh Pak sapa mungsuhe setan lho ngono lho Pak Jaman Londo di Indonesia dijajah telung 350 tahun. Londo mulih dijajah Jepang suwene so, telung tahun sedeng. Tapi Londo Jepang kan ya wong. Lah nek wong musuh wong kan ketok, Pak. Londo ngarep pandelik ngisor gedhang aman. Tapi awak diki musuhe setan bareng sing uga ketok. Untuk merangi piye? Lho ngono lho, Pak. Nek biyen setan apa wong wedi setan biyen? Tapi saiki setane duwe di wong kok, Pak. Lho nggih, belene nek nak na biyen wong wedi setan, tapi saiki setan duwe wedi wong. Lah kok iso, Pak? Nggih, mulane nate niku setan pas do rapat wonten kula ngintip, Pak. Ngusik kok ngusik dicritane kok ora ngandel. Anggota setan niku omong paduka raja, piye tan setan. Kulon niki saat niki dados setan pun bingung kok. Lah kok bingung piye? Lah pripun dunyai kebek menungso kok setan kon lor kidul ana no wong kabeh lah terus setan kon manggon nang endi sang raja mau usul gak sabingung Wong nang dunyai kakean menungso timbang gak aman panggonan wis mulai saiki setan do wong gak popo Lah setan sing wis kadok wong amit tamit pak dableke ra gendah-gendah Lah nek nah, setan tenanan sih gempang sampe kok yimunir iso ngatasi yo diwacake bismillah setané lunga. Setan kadung melu wong diwacake bismillah, somaca bismillah dhewe Setan tenanan diwaca ayat kursi kobong. Setan kadung melok wong mboten usah diwaca ayat kursi. Ayate ditinggal wae krosene gotok ngoncalke raine. Lho no lho, Pak. Wong kegawa umur kontrak-kontrak entek nang alam donya sedo ana no siaran innalillahi lillahi wa inna ilaihi rajiun. ente wong saya sudo tapi setan durung ana sing bongko dugi sak menika. Matine setan besok bareng-bareng gulunge jaga di nokia, kiamat. Ngono lho Pak. Mula mung dunya setan kok ketok jumlae menungsa karo setan iki jaket setan sejatiné, Pak. Nganti gak aman panggonan setan dumelok wong mau, Pak. Mula nunjah jaman saya tuwa, menungsa nyekeli agama wi rasane kok nyekel mawa. dicono kelangan dicekeli panas zaman semakin tua manusia memegang agama semakin berat Jaman semakin tua orang melakukan kesalahan tidak merasa berdosa justru malah dia merasa bangga zaman saya tua maksiat tuh gak sudo tapi malah ngobrol-ngobrol. mboten zaman perisani teng pun mau pe maksiat ngurak ono panggonan nih wong pe dosa, duso kesempatan rakyono wey Nggih, okay. witak otak ate tak selidiki lho, Pak. Ora mung ngarang ngomuni ngoceh thok gak. Saman persane cobi njejal deling-eling tenan po Nang sawah saiki desa ya akeh, nang pasar desa ya akeh, kantor desa akeh. Lah musala masjid desa pirang-pirang saiki kok. Okay. Nggih, sawah desa akeh wayah tandur weneh kurang jabut nggone tanggane gak omong. Matun kurang banyu bobol geleng dhuwure. Dure nesu malah melok nesu alasane leng yuyu ya ngono kok. Keng tau yae yo. Ya. Nang pasar akeh dusa. Wong pe tuku biasanya ngelek-ngelek barang sing dituku. Aku roh Dewi, Mbok de, tuku jeruk, ape tuku jeruk setengah kilo entek ngiji pi rong jam gak sida tuku. Sing mbuti dialah jeruk kecut kabeh rasida. Melembung wetenge ora sida aku ya ngono. Wong nak dodol biasanya ngalem barang sing didol. Ya Buya Adul pitik lara kok mah gebyur banyu ben ketok sehat. Teko andengi bakul codo sidom sikile pitik lorong betah ya petok-petok to. Pitikku tuku diklu ngendok, ngendhok, mbok kon pira ya alah 40.000 wae sakmene gedene. Selawe ngono piye, Dik? Wong nang kono dinyang telung-pelurung, tak kekno ra slamet ilun tuku madem ngalor. adul pitik lara nganti sepoto, jenengan pun biasa ngono ya, Bu ya. Nggih. Kantor saya ini dosa keh, pak, era Orde Lama Presiden Soekarno korupsi di bawah meja sing korupsi sopo mbien gak genah Pak masalah mikir negara rung pati mengurusi sing korupsi era Orde Baru Presiden Soeharto korupsi di atas meja Soeharto lengser wah wong do gembar gembor Soeharto kudu dikosot dia memakan uang rakyat menghabiskan anggaran pemerintahan ngomongin ngono Pak Nah aku mikir ya sepele. Wong Pak Suharto jadi presiden telung lorotan loro tahun pemasuki. lumprah aku ya ngono. Lho nggih tapi jaman biyen walah rampung reformasi niku ana Drimo Suharto meduni kabeh dielek-elek kok Pak. Yang nyatane ya AP apa elek kan awak dhewe juga ngerti kabeh to Pak. Tapi waktu Suharto masih jadi presiden, oh santai Pak. Pemerintahan satu komando, sanggar pegawai mesti gulkar mesti. kiyai giayi P3, pegawai P3 wi biyen. Lah Gulkar kiyane P3, akhir ulama karo marok ga iso rukun tukaran wae. Dar keman, kampanye do pentung-pentungan barang ngono kae. Sing dadi DPR nang kantore do rukun bensasi sasi nampa bayaran kok. No. Rakyat rantau apa-apa gak rukun karo tangganya, teko mati. Sepoto ini teko mati rape ngambah omahmu, perkara partai wi. Ya nak matine sik kono lah nak sik Oh mikire gak teko sakmono kok. Saiki ra usum ngono Pak. Nggih mboten. Saiki ora wong panati gak usum. Partai kono karepe kene, karepe wing ngono, karepmu aku ngene sing penting kita jalin kerukunan demi keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Allahumma amin. Yeah. Ya ngono penteleng-pentelengan calonan lurah jago kene karo jaga kono. Kene wis dadi sing kono ijik keran karo kono teko rampung calon aneh. Kan yo gak mathuk ngono kuwi. Luki Mudin calonan bupati nanti do penteleng-pentelengan iki calon gubernur Pak. Calone enten kalih ya Mbah Ora nggih. Nggih Pak Ganjar, Kamben, kalih Gus Yasin terus pasangan nomor kalih sinten? Aku lali. Sudirman nggih. Sudirman Said kalih Ida Fauziyah. Kula ditekoki wong Pak Yai, calon gubernur kalih niku sing sae sinten? Apik kabeh, aku yang ngono tho. Lah elek gak untuk nyalon. Rin. Berarti kan apik kabeh nggih. Lah sing paling apik sing ndi? Lah condong teng pundi aku yo ngono wae. Sing penting kita sukseskan Pilgub 2018. Apa milih Sopo, Monggo aku repeng arahno kene, repeng arahno kono, dunda ngaji, ngaji ngono wae. Klo mung pesan mbenjing ngawon milih kula sing ngono tok pesenku, Pak. Aku rapi nyalon aku. Paling nyalonno yo gak dadi. Ngono yo Pak yo. Wes pak, rasa panatik, rasa do pendeleng pendelengan urusan pemilihan milih kono karpe kene karpe, yang penting kita jalin kerukunan. Allahumma, Allahumma, <tik> gimana kopo dek nurut nurut mau? Ojo, oh, korupsi mau yo pak. Terus saiki era reformasi, kembali tatanan. Presiden yang sekarang Presiden Joko Widodo asli dalamnya Kidun Diso, sawo nuwito Jangan mau tanya Pak Jokowi, tanggung bu. Tengpun, Nglah lha malah teng tipi dungono tenan-tenan. Tak critani, Pak. Pak Jokowi niku asli daleme Solo, nek diurutno kalih kula. Kula niki tasih pernah rakyatipun. <tipun> Sami nggih. Padha. Ordo lama korupsi nang isor meja, ordo baru korupsi nandur ndur meja, jaman reformasi malah parah, sak mejone entek dikorupsi. mulai saya kakek pejabat di penjara ini pirang-pirang pekarannya yuk korupsi mau lu ngeh mudah lu saya itu dicekel KPK tapi Insyaallah pemerintahan kecamatan Sumberlawang khususnya mugu, mugu aman Allahumma. lah aman ini mergo durung konangan poyo gak ada yang korupsi kira-kira pak -kira. gak ada yang korupsi Allahumma siapa mau durung konangan siapa mau ngomong kamu ayo. Musala masjid saiki dosa ya pirang-pirang, Pak. Zaman biyen mlebet masjid, ngoten niku salat sunah rong rakaat lajeng iktikaf riyen. Saiki cah-cah nono mlebu masjid rumah sakne, rumah sakne pakne dolak teng masjid iktikaf, jebule uga HP, esuk teko sore. Kene yang ngono. Iya, sing tak meno wong kene kok. Lah ngen kula wingi salat Idhuwun 1000, rampung salat niku teng wingi geger perkara sandal apik iki lang kabeh, Pak. Maling kecekel dikepruki mah malah banteng ngene. Kowe aja nyalano aku, sing kutbah mongkot baik sing apik kon nggo sing kon ninggal kok koyo kok. Kong. Nak masjid mriki pripun? Aman nggih? Mboten enten serandhal ilang. Alhamdulillah. Berarti wong gagan iki kabeh, Pak. Nak ngono sing apik wong gagah, nek elek wong ora dadi. Ya tak ngalah aku. Iki paham ora, Pak? Iki jane yo lagune barang lho. Nyanyi, ya, Pak ya. Terus, ng ngaji rampunge saka kamar rasa dipikir. Ngajiku tenanan iki, Pak. Ngemikire rak tenanan. Aku tak nyanyi. Mos sing iso niraokno ya, Bu ya. Terbange ngko sik, ngos selawate jenengan. Terbange ngono. Terbange dicekeli. Hei. Lah ngono, cekeli sik. Aku tak nyanyi, jangan melok norak-norak, barwi solawatan, terbang titabu, aku nyicil ngombe. Ya ngono kok dulanan cedotan, wewet mau, mau, ya. Kumun aku cah cilek IPY, bo cah semego, iya. Kaya jaminan ini bareng jaminan ini tek, keti cedotan. <tuh> eh, menyori IPY-nya, nah. Untuk rokok MLD, berang mau? Lah cah cilek, re, gusunat durung, re, rokok. Yo nerokno ya Bu ya. Sing gelem nerokno muga-muga haji. Allahumma. Sira ra gelem nerokno muga-muga nak ngising sikile keteko. Yo mesti yo ya. ya. Nerokno Bu begini dosa begito. Loh gak nyaot to, nerokno kok yo moh. Nerokno kok di peh wis surunan apa Mau moh nerokke. ini, begini dosa begitu dosa di mana mana orang ber begini dosa begitu dosa di mana mana orang ber Sebaik-baik orang berdosa Yang bertaubat pada Tuhannya Menghapus dosanya Dengan amal yang berguna Ya Rasulullah salamun Ya, ya Rasulullah salamun Ya Rafi' as wa taruji anta al ya ji al-alamin ya Uhayl arjudi waka Rabbii lagu ne mbok ora arek karepmu piye merokno <laughs> kok rapas, ngene lo Ya Rasulallah salamun alaik Ya rafi'ah shahni wadarajin Ya Rasulallah salamun alaik Ya rafi'ah shahni wadarajin Ad fathaya jiratal alamin Ya uhaylal judiwal Ya uhaylal judiwal Ya uhaylal judiwal ya ngono oh tak jago-jago malah ngendok manusia biasa banyak bermaksiat Allah telah berjanji mengampuni yang bertaubat. Mbak Edek dinglok ki matok apa ngantuk lho, Mbah? Ya wis ngurek ngantuk. Wong nanti nganti kemringet kok kober-kobere ngantuk. Manusia biasa, banyak bermaksiat. Allah telah berjanji mengampuni yang bertaubat jangan berputus asa kembalilah kepadanya menghapus dosanya dengan amal yang berguna ya Rasulullah Allah, salamun alik Aldir, ya Rafi niwadarajin ya Rasulullah Salamun alik ya Raufi Niwad darajin adfataya jirat al-alamin Ya'u haylal judi wal karami Adfataya jirat al-alamin Ya'u haylal judi wal karami Pokalnya kita sedih begini ya Oh ya yeah, kok njingkeluk wae sedih apa bar putus cinta wae piye. Mun nggih, bali neh ya Pak ya. Wis hey, tak balekno neh. Ndowo-ndowo gak apa-apa sing penting tujuane entek jelano cetok nten nggih. Wong urip anake halal bi halal mergo wong urip rumangsa duwe dosa. Sebabe apa wong urip kok sendi dosa? Mergo terkadang menungso senengane nuruti hawa neps. Lah, hawa neps mau bujukane se Lah nak wis kadung duwe dosa. Heh, alhamdulillah. Keloladen percil ya, ayo. Lah nak wis kadung duwe dosa carane ngilangi piye? Dilangi apa dijarno, Pak? Allah dawuh wonten ing Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari uilamaum Fironti mirroikum wajan natin aron duha sama watwal aron Ladina y fiku fins iwahor iwal kadhi minal goho wal afian ni naswala huyuhimpul muhsini soda Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Boon, ayo mulai. Ya ngosek, ayo, ayo, omong amu'u ya. Gung diterangno kok. Tutukno ya pak ya. <tuh> Kisak jam kas, kono kuat pak. Bu'e yo betah. Pak'e yo kuat. Bu'e yo betah. Nak sing lanang, jekuat. Sing widuk, jekuat. Terus meduni sok kapan nih. Maksudé medhoni rono ngono lho maksudé aja ngeres kok bu pikiranmu. Tak terangno nggih. Wasyari'u ila magfiratim mir rabbikum, bersegeralah kamu untuk memohon ampunan kepada Tuhanmu. Pak. Hoi. Tuntunané nak ndhi dosa ndang do jaluk ngapo? Ning wong saiki angel kok. Hambak ndhi dosa kuwi gak gelem njaluk ngapura. Jeluk ngapura malah ngenteni bodho kanca akeh ben pati ketara. Pi narawong gagane ndak aku ya ngono. Ge mune ora ono. natin ardha sama watu wal ardhu lil muttaqin. Surga yang terbentang luasnya antara langit dan bumi itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Wong takwa ki piye Pak? Wong sing ndera sawedi karo Gusti. Berarti Gusti Allah ki medeni. Ora wedi nak radilebokno na swarga, akhire kabeh perintahe ditindak. Wedi nak dicemplungno neraka, akhire kabeh larangane ditinggal. Maksude takwa ngono kuwi. Nak matur wong saiki kok perintah dilakoni, cegah yo dilakoni. taat dilakoni maksiat dilakoni Dan terus jurusane ngendi aku ya ngono taat jurusan suwarga nak maksiat jurusan neraka taat dilakoni maksiat dilakoni suwarga mah nampa neraka mesakno akhire diuncal-uncalno ngono yae Pak ya okay, ngoten Pak Mula nuwun Pak ndandani wong teko mati kadhang gak dadi ana tenan lho Pak sampean takon bedakno watak kalih watok podo nopo bitu pak ya, ya. watak kali watok kita emoh podo tapi sejat beda. bedo nak watok kan penyakitnya rogo tapi nak watak urusannya karwati karakter seseorang penyakitnya jiwa watok tuh kono konidin mendo tapi nak watak patak pawaan dablek utoh nggak blek jak ngaji yang gue gue yang ngono nukiane bali lah gatak iya yang gambleh, ngono kui yono wong ngono kui Kadang ngajine sregep, salat yujih moh, mnuwi yana, Pak. Kene yana, Pak. Sing pundi cobi ngacung tak Kadang ana neh, ngajine ya wis sregep, salate karo tangga gak rukun, tukaran wae. Kene Pak. Cinti. Kadang ngajine sregep, salate sregep, karo tangga rukun, sugih bondo, mediterang terang gena genak Menui ono menui. Nak kene gak ono, wong ini apa ya pak ya? Ya, wong ini apa ya. kok? Terus terus apa nih, mau? Allah di baca natin ardua sama tuwal ardu uita lil mutakin. Allah di na yung fiku nafisaroi yaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Pak, calon suwargo Wong sing pinter ndunungno nanjakno bon. bondo, kelakon dadi wong sugih, syukur ijeh mlarat yo sabar, sugih bondo wong elo ma ora ndhi bondo atine yo Gempang angel. Angel gempang apa? Wong sing mbak sugeh yo kurang sugeh, Kadang ana lho Pak, wong sugih malah maleh ono Pak. Sugih omongane malah ni ana. Biasane OKB OKB ngono kuwi, Pak. Orang kaya baru, wong sugih hanyaran. Sak gludug-gludug omongane. Ora beneran karo tanggane, tak tukundhasmu apa piye? Lah ya Allah, aku ya ngono, Pak. Okay. Nggih. Lah kene gak ana, wong kene apik kabeh nggih. Tiang pundi, Pak? Ora dadi ya wis tak ngalah aku. Nggih. Okay. Wong sugih kurang sugih wis biasa niku. Asale gak di duit pengen di duit di suki sithik pengen akeh, bareng akeh kurang akeh, suwe kurang ajar. Mulane nek dipikir menungso makhluk sing serakah kuwi tenan, Pak. Nggih, okay. sapi duyane mung suket sama sampean menduan, mendoan ya, Mbah. Lah nek wong suket yo dipangan, sapi dibeleh dipangan kok. No. pitek dikeki dedek, gelem dikeki katul gelem dikeki jagung gabah gelem lanak wong katul gelem gabah gelem jagung gelem piteke dibeleh dipangan nggih mulo nak nrimo wong karo kewane jeneng kewan, kewan. sampean mega ban nang latar pitek mara dicekere dicucuke warek piteke balik, kok sisuk ana pakaneh ora pikir sisuk ora ana pitek nyucuk gabah warek terus gulek plastik diadhe dipangan kok bengi pitek ngendi Nawong angel, Pak. Tapi wong sugi bono tek Solo menanjakno bandane mau di waktu lapang. Isa bisa berbagi kepada sesama. Ngatene urip bungah mikirno sing susah, urip mulya mikirno sing rekoso. Dadi wong sugih eling karo sing mlarat. Ana masjid dibangun, nyoh ana musala dibangun. Men nyoh rek gak nyaot blas ana masjid dibangun. Ana musala dibangun. Ana ratan dibangun. santunan yatim piatu ya. ono rondo ya. lho calon suargo yang ono lo pak sugi bondo lomo lu ngono jeja tak balik nona saman ben paham harta yang kita makan nantinya akan menjadi kotoran leres buatan saman mangan enak karo gak enak metune podo ambune gak enak harta yang kita simpan nantinya akan menjadi warisan betul di duit gue hemat ditumpuk-tumpuk di di ke mati si nemu anak-anak ini tapi harta yang kita sedekahkan nantinya akan diganti pahala berupa kenikmatan di dalam surga Allahumma yes. moso awak edi sing kangenan gak jaluk bagian lu ngono pak bondo sing dipangan jadi kotoran ambune koyok ngono gak percaya pak sisok nak nyanyi diambung ora gak enak ambune Bondho sing disimpen bakal dadi warisan. Anak eling gak apa-apa anak-anak gak eling awake dhe malah rekoso nang kono ora diunduh-unduhan opo-opo. Nggih mboten wong namat wong sugih dunya nakeh ngene anak dumbet dadok ya anak bendino gremengan gremengi pakane kok pak entek ra ono esuk kapan ngenteni warisan kok ya suwene ra karuan. Ya ngono kok. Bareng pakne watuk, wah meh iki. Aku ngerti tak elik nojong, ngono ah, kan? Pak Umar kek dunyuntik ngulik-ngulik diwi, ije urip, ya binti rasak nak lorong dang ditambak aku ngono tenan, pak, tenan. Pakne diotong-otong guna rumah sakit. Gang telung dino keklopi tilik, Pak Dih kan teko anak ini. Kabar ini Pak Dih pilih, kan? Malah, malah waraseneh, kok. Ya ngono, kok. Kini anak-anak ngono, -anak, ya? Bak. Ada, kowe ya, eh. Lu ngono, lho, pak? tapi bondo sing kohno, wong sugih kok lomo besok di Nokia calon swarga Allahumma la nek jaga bondo ya sing nrimo gembang pangen nrimo Pak Angel umume wong -um -umum senengane ya resula sambat gresah ngono kuwi mbak panen gak nrimo Menegak panen piye dhewe ini dialah helek, entuk saton tok e. sak kok tok Gendah ora aku nak menjo ngono. Aku di waktu Pak, tiyang mriko. susah tak gawe bunga. nangis tak gawe guyu. Ya lu tulung tak tulungi. Golek utangane tak utangi kok. Wayah nyaur tak rawehi. Lah utang mung 10.000 penyarut tang aku yo gak mentolo nampani kok. Ning pawarezeki sithik yo kurang wae. Anggitku ra tak elekno to, Bu? Yo, piye, Dik? Wong omah ngono kuwi ora gendah. Pengene mulya nak rekoso gak popok, kudu iso nampa. Pengene sugih tapi jek mlarat yo kudu kuat. Pengene bunga nyatane jek susah yo betah. Penting tekun ngibadah, insya Allah berkah, besok paling dhisik mlebu swargane Gusti Allah, aku yo ngono. Wonge nyauri, alah wirak padune nyem-nyem wong mlarat, yo ngono kok. Berono jedi mbo iya wis omong ngono wong dhuwitmu akeh jajal mlarat koyak aku ra betah podo wae. Aku sidane muleh aku. Lah wong kok mbrunggele aku ono. Nah kene gak ono wong kene apik kabeh oh nggih. Nggih. Wal kadhiminal Golongan suwarga yaiku wong sing iso ngempet hawa nafsu. Maknane jero ati dikrentek tumindak Allah, dimpet nganti gak sida calon suwar. swarga wal afi na annas lan wong-wong sing gelem aweh ngapura karo sepadane menung menungsa so ngapunten Pak kadang karo tangga ben jagongan kadang ngomongan, nggae glo lara liyan nganti dobentrikan wes ya wis bar ya bar rasah ditutuk no, urip tiada maaf bagimu lah gayane ku ya kaya ora disalah aku ya ngono ngono ya Pak ya Wa Allahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah niku seneng kali tiang tiyang ingkang tumindak kebocian. Dadi nek awake dhewe pengin disenengi Gusti Allah, Hayu tumindak sing becik, ngamale sing apik, ngibade sing tekun karo tonggo sing ruqun. Allahumma saget ditampi nggih. Jampiro. Tengah loro cepet men toh. tutuk nomor apa? Ya. Lah terus nak wong kadung di dusowi jeluk ngapurone karo pak, kyu di terang sisan. Ki pomo tak terang no so nak nungundang neh nomor dua saiki sisan. Ya, ya wis, kak apa Pak, bu, orang hidup di dalam dunia ini mempunyai dua jalur komunikasi. Yang pertama hablumin Allah, yang kedua habluminanas kalau dalam istilah anak sekolah hubungan vertikal dan horizontal. Hori kok gori kontal, gori kontal itu mbak. Horizontal kok gori kontal. Vertikal makhluk dengan kholik, manusia dengan sang pencipta. Awak edi kali gusto Allah katah. kadang ngening gending lakoni sholat. Nanti mudan dadi wong sugih durung gelem ngetokno zakat, enten mboten? Dunyane merah durung gelem ngibadah haji, enten apa mboten? Sasi poso ra melu nglakoni poso, ana ora? Kathah, Pak. Kuwi dosane gak karo tanggane, dosane gak karo dulure, tapi dosane kali Gusti Allah. Lah ngaku Islam kudune kan ya isin karo Gusti Allah. Lah wong saiki kadang O gak poso ngono iki isin karo Gusti Allah ning isin karo tanggane kok. Kadang wong poso mergo isin karo anake, wong poso mergo isin karo bojone. Nggih napa mboten? Mula kadhang ana Pak, poso nang omah ki poso mergo isin karo anake. Bareng metu lunga muni teko kana buka ngene akeh. Kok teko omah posoneh. Kene ya ono Nang omah poso mergo isin karo anake. kowe teko paran buka teko omah yo posane nate niku kedadian ngenten dadi Pak Dimau nang omah poso pajar yo sahur lae oblok-blok terong bareng lunga nak no pura dadi ceduk perjalanan 10 menit tutuk teko pura dadi buka kok senengane jangan soto Pak soto yang ngono kae to Pak kul mentah dirajang kalau cambah mentah no. iwake sesuwir dicendhok bingung digoleki kepuntul sego nganti ilang bar mangani glegeken terus ngilure kakek mbok menana upo nang pipi delalah nunceu pak lurah nyanging bedil gusti allah luwe adil oblok-blok terong ndek pajer karo cambah mentah sing lagik wedi pangan nang juru weteng gak gelem rukun tukaran wetenge mules setengah loro muleh ndoko-ndoko dicekeli wetengi tekoki sing wedok Ateng mbok cekeli gene, Pak. Oalah, oh, Pak. Pak Roso Kari Birang Dina kok apote kaya ngene. Sing wedok nyauri, nak ra kuat bruwah gak popo, Pak. muka dijoli liya aku nyawang kowe kok mesakno. Sing lanang nyauri nggo Eman, wis yamene tak betahne teko sore padahal bar Saking prehatine sing wedok, Pak, wis Pak kaose copot tak keroki mbok meno lega. kaus dicopot menggur dikeruk sing wedok pak rik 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 ya bang tenan terus dipijeti dianyet-anyet ngono sing lanang iso mutah, we, cambah metu sing wedoki gelarapan ya Allah Gusti Pak pak wong dhek pajar rumah saku saure oblo-oblo terangi kok metu cambahi, cambah cambah saka ngendi kene apa sa model <laughs> melo pak Dadi awake dhek iki jebule dosane karo Gusti Allah iki ya Pak ya. Lho niku saestu ning Gusti Allah ndhi sifat Rahman welas asih no donya no akhirat, mbak menungsun di dosa jadi diwelasi Gusti Allah, Jadi dikake umur dawa. Berarti cedhi arep-arep bin balik dadi wong a apik, dikake awak sehat, bergas waras, wis saking senenge Gusti Allah nyang awake dhewe ngono lho Pak. delalah desa menangi sapa so. basa mulo ramdon iku diarani bulan suci nggih bulan liyane gathuk suci gak pantes sok bulan suci apit lho gak pantes to bulan suci ruwah gak pantes bulan suci surah gak pantes tapi kalau bulan suci ramdon jos maknane ramdon iki kesempatannya awak dhewe wong islam Wulan kanggo nuceni gong resiki gong lebur go nebus dosa so kulon jenengan sedaya kalih Gusti. Kanjeng Nabi ngendika, "Faman samahu so wa qama hu imanan wahti saban ghufiralahu ma taqadama min dambi." Sapa so sing gelem poso wulan Ramadan? Tiang mriki nak sasi poso nderek poso sedanten nggih. Yo molo sasi poso melu ruwah po yo isa. Wa qomahu bengine gelem lakone salat tarawih krana iman, percaya yakin naki ki Gusti Allah. Wahti saben lan murid ganjaran rampung lakoni poso, ghufira lahu ma taqadama min di ngapura kabeh dosa sing wis kebaca ditindakno. Alhamdulillah. Mulo nak bar poso wi dino dina jenengane bo. Bodo saka basa Jawa, bak. do, bakdo kiwis ram, rampung, rampung nopo, rampung tek ngelakoni po, so, lo Lu ngono lho pak? Molo nak diurut-urut no, na bodo, wi sejati-ning, sejati-ning guni wong-wong sing bardo ngelakoni po, tapi saiki akeh gak posok, iyo melok bodo. kene iyo ano pak? Sing diwongi tak rohaw. Neng ojo mutong, alah aku gak melok butuh aku aku gak poso. Entok entok, oh melok poso jadi duso dek. Sakit ditampi ya, yes ngajiku yang ini kipalah, lah, matok karmu rakarmu. Bu undang neh menyang, rambu undang nyangin liane dek gagas. Pengen aku, terbangin lali gak tak tabuh, ngosek lah, petak tabuh paling raiso. Kipi Ya. angelmen ngombinin tuh ya. Kipi, itu, Aweh aku asiji kleru gak legi kok. <tuh> Sing nomer Pak, hablum minannas. Hubungan karo sepadane menung. Dusane ya pirang-pirang, Pak. Gusti Allah gelem aweh ngapura yen to awake durung gelem do ngapura-ngapuranan. Contoh, anak ndi karo wong tuwa. Ben anak mau ahli ngibadah. Tapi nak kulino gawe gelo gawe loro atine wong tuwa nganti wong tuwa gelo ras delem ngapura dosane putra saklawase dosane gak dingapura Gusti Allah malah ngamal sing ditindakno sih digantungno ma'ala kun bena sama walar dijigantungan antar langit lan bumi ngenteni golek ridhane wong tuwane ngono lho Pak mulo ojo an pisan-pisan anak wani karo wong tuwa Nak wong ta je urip disungkemi jaluki ngapura, syukur wong tuane dimulyakno. Nak wong tuane wis gak ana, diyaroi, dijalukno ngapura. Sageti tamping nggih. Nak wong ta je urip dijaluki ngampu, nak mun seda dijalukno ngampu. Lho, katek siti loh, pak. Ngapu. Ngapu. Lung -lung lho, Pak. Nak je urip dijaluki ngampu. Nak wis seda dijalukno ngampu. Yo ngono lho, Pak. sungkem karo wong tuwa golek rindu golek legane wong tuwa. Mergo ngene lho Pak, aku tak cerita sithik Kabeh awake dhewe anak. Isa dadi anak kuwi mergo anane wong tuwa. Nggih mboten. Wong nun sewu, bapak itu selaku kepala rumah tangga. Kalau dalam istilah bahasa Indonesia dikatakan suami. S U A M I selalu untuk anak maupun istri. Wong lanang betake nyukupi butuh, mletek srengi mangkat nyambut gawi. Nggih mboten. Mrono mrene, esuk rina niba mobat, montang, jungkir, sirah nggo sikil, sikil nggo mlaku. Betake gunyupi kebutuhane anak. Kaliren karepe pakne mbokne sing penting anak dhewe rek wetenge. Nggih mboten. Wong tua gak ndae arep-arepan opo Pak. Anak manut wis senengi ra gendah-genah. Rae ngono ta, Bu? Pi wong lanang durung melih ibu. Ibuku luwih rekoso tinimbang bapak. Pake nyambut gawe aman nang dadah kono nang kantor karo sekak. Nang sawah jagung nang galeng karo rokokan, oh merdeka wis nyambut gawe. Wong wedok nun sewu, wong omah-omah pengin gade putra wayah, pengin dhe anak wis sing ngangeli pake opo buke. Lho, sampean tak tekoki rek. Wong omah-omah penggede putra wayahwi sing ngangeli pake apa buke? Kangelan kabeh kok pake rek. Sing ngangeli kabeh. Lah penak pake apa buke? Penak kabeh. Lah nek dadi bayi sing nggembo sing ngopeni pake apa bue. Buke. Ngegekna napa lanang meteng. Lho, wong nganduti rekoso lho, Pak. Aku sombayana ngene sakwise aku dadi bojo, buju, bojoku ngandut anakku sing pisanan, nglerno tak depi aku iso nangis kok so, Pak. Lah mbokku biyen rayo ngene aku ya ngono. Nggih mboten. Ngandut sampean bayangno njajal, kula tak crito sampean bayangno. Wong wedok ngandut sesasi rongsasi, sasi hawane kudu mutah, mampu keluk kudu angop, mampu kabluk kudu wahing. Roh teleke blukean kok no, Pak. Yenak ra sarung ngndesel wae. nganduh telung sasi patang sasi nyidam ana pelem njaluk semangka ana semangka njaluk apel napel njaluk nanas ana nanan, njaluk tebu ana tebu njaluk waluh sego radian senengane lemah ngethuti ampo nem sasi pitung sasi weteng saya gede. ya buya Moh nganggo kelambi mergo sumuk rasane nang kamare domose menis manis ngono kae mlumah sesek mengkurep ampek muluh mah koyo keblekan gunung mengkurep koyo timbangan bareng dodok malah persis padasan Loh, aku cerita malah diguyu takon mbayangno wolung sasi sangang sasi wae jabang bayi, lair no ngalam alam donya buke ping lairno ipaitane nyowo ya buya la nek anakno melur nomor telu, yo penak brojol-brojol gak krasa kadang nguyu anak katut metu eh wis lahir tongger ya ngono Lah nak lairan pisanan iki lho Pak, dasare gung tau. Kelairno meteng tua, iso nangis terus nang tritis. Nang weteng dilus-lus yawo Gusti, Gusti weteng kok sakmene gedene. Terus ngetingisor kamonga dalan sakmene cilike. Iki engko metune ya ya, Pak. Lho, iya wae ora. lair cilik jeceng anak lahir cenger je cilik di gedek no gendheng diterno gellah dipakan nyennyek diwawiing ngoyo dituroi, turu dikeloni Pake nganti lali gak diupeni bareng gede-gedhe anake mana sati karo wong tua malah wani dikandhai wani didikongkon badi rokok epa, e Pake dicolongi kontuk whu temaah dhewe kok ok, megeno atau Pak danak ngenki Karo bapak waning getak karo ibu rangguku karo paklik mlilik karo simbah mbantah karo kakang bangkang. ora gelem ngiwangi kerja gaweane mung mangan turu karo ngentekno sego ape didol gak payu diguak muleh neh kon minggat ra mangkat pendem pendhem cike urip dibeleh weke ra enak pakakne kucing dilepeh cupno listrike jeglek kok Sama anak ngene iki bungah apa susah pak Wong to mikir kanak nganti budrek kupengi gumrebek pilek petengi munek munek kawain enderdek mergo mikir kanak anak sing randi utak roh kemelimbar anak itu mau kudung gecek Allahumma kok amin ada Oh Allah Gusti Gusti lewi tenan Pak rekasannya wong kaya koyok ngunuhi kelakon Pak anak anaknya sukses ono sing dadi pegawai negeri, dadi tentara, dadi polisi, dadi mbak lurah, dadi mbak yai, dadi pemborong, dadi kontraktor. Nak anak mau sadar, ternyata dibalik kesuksesan anak adalah hasil jerih payah dari orang tua. Betul? Mula wis sak bahkan wajib hukume nak anak uripe ya, ya kudu iso mulyakno wong tuane. Ngono. Kadang-kadang lalali-lalali. Atau anak-anak dunia nyakeh. Pak ini mbok ini nang diso, radio peni. Tilek orang tua ini pendak loro nemen, karo nape mati, gune, nak pe mati widok. Bodoh orang gini, pak ini pisang nyangon ini satu sewa, anak papat dijak kabeh. Gonyang ini putun ini sekat, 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 mbok satu stok. Menuhi mulih sembarang digowo. Kerupuk mentah digowo, sapah digowo. nggeroh karak digawa kucinge digawa ditompakne motor. Bali sik ya mak, ya nduk, ya le. Leng, ya seneng Jakarta kono ne. Mbokne ki lengalengo tekoi sing lanang kuwi kelah poto Mbah mrene mlebumah. Ana apa kok lengalengo? Ya ora napa-napa Pak, alhamdulillah malenge sedo kabeh ya ngono kok. Nah, ya ngono Pak. Nduk, wong itu Pak Nun Sewu. anak witah entuk ngabekti entik mulyae wong tuwa nganti teko seda ogak oh, lunas lho Pak. Nggih mboten. Mergo awee wong tuwa nyang anak wi gedene sak klopo. Tapi entik males anak nyang wong tuwa gedene mung saupa lho Pak. Lho, nggih mboten. Mula anak-anak kabeh ayo dolaten mulikan wong tuwa nggih. Birru abakum tabirukum abna hukum. mbagusana nyang wong tuamu mongko anak-anakmu bakal mbagusi marang sliramu awake ditak urip iso mulyakno wong tuwa insyaallah awake di mulyakno Gusti Allah Allahumma po meneh karo wong tuwa ibu bu eh rekasane koyok ngono dimulyakno ojo dilarakno atine yo ibune dhewe ibu maro tuwa ora bahaya kok karo mbokne dhewe yo manute Rakan karo maro tuwa idone ngamek kan yo gak mathuk Gunku ana mantu nukari maro tuwa mantune tak sengeni jung ono Kang marata kok mbok tukari kualat wae aku ya ngono. Lah marata kuwi gak malati aku ngono kok. Aku ya nyauri omonganmu ya bener ning gak bener. Lah kok iso maratahe gato gembol kowe ya bener Kang. Tapi kan yo kowe to sing ngrasakno gembolane aku ya ngono. Mantune lengaleng wah yo yo berarti rak padha iki ngene Piye dhe ngrasakno gembolane merta wedok ora ne? Rasane piye dhe? seger kaya es teh ya. Ki ana lagune jane yo nyanyi neh ora Pak. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya Murka Ilahi karena murka bila kau sayang pada kekasih lebih sayanglah pada ibumu bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah pada ibumu hai manusia kok tetet tetet -tete ya apa Orjen rambut gue kok tatet tatet Dianggap karib kau polos kuno lo Hai manusia Hormati ibumu Yang melahirkan Dan yang mengemi imu Saksan nengku tau sing nyanyi aku Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih dan sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. tepuk tangan anak-anak. <tuk> TKKB kabeh jadi jebule keplok-keplok gitu, pak mari semangat pak lho nggih, sama dia aja no bal balan kita gitu, mekala keplok iu ayo ayo semangat nah, doro rak doro doro tengduun, bulteng duun apa yang keplok ini ayo ayo bu anterne ngono lho pak keplok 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 ini dukungan memberikan motivasi support dorong biar tambah lebih semangat dan nanti keplok yang ini keplai itu lah obof. eng eh, ombise Bismillahirrahmanirrahim Nomor 2 wis pebar diagem, Pak. Mun diagem, monggo diagem, Pak. Ngobari iki terus dural -an Anak karo wong tua, wis, bojo wedok karo bojo lanang. Bubu. Ibarat wong mlaku nang no ndalan kadang ngono sandungan. ibarat gelas nok lemari kadang tahu benri semono gowong bebrayan boh pisan boh pindu mesti tahu tukaran nanti mboten lanak pas lagi tukaran ojo do duruduran bener mergo bener iku mong siji nak digokroyan wong loro terus sing salah sopo akhirnya tukarannya gak ada rampungnya mboten Orang umah-umah mau tidak salah di benar-benar, tidak mau di dandani. malah dimoh-moh. Kenapa? Gua itu kaya mu. Seperti lanang-lanang diwi atau dede. Ya di dandani kok gua. Gulek nih itu. Buar bagus-bagus. Apa yang di dandani? Orang yang tidak bisa di lagi di gua. Yang itu kaya, mau gua. kok kowe wae salah wet mau to Ngono ya guyu. <laughs> ora ora, guyon guyon. Lah wong nak gelem rebutan salah ra Pak. Akhire kan loro karo gelem ngalah. Hunaliba sulah kumba'antum libas sulahun. Wong lanang, wedok ki dadi pakane wong lanang, mula lanang ki dadi pakane wong wedok. Wong mamah ki gak menang-menangan, mergo wong lanang buta na wong wedok, wong wedok ya buta na wong lanang. Sampai membayangkan orang wedok ganti orang lana ngorak kotor kabeh. Masuk orang wedok peteng kera bentik no kenteng Lali gak ngukatok sisanya, mangap toh iwak no kaya iwak mujairi unong kaya. Ngorak ngeres pikirannya. Lah orang lana ganti orang wedok susah. Omah ini lo isor-isik gara-gara dengan orang wedok. Omah dengan wedok, omah kaya kuburan. Ratisapo ini gak ubah-ubah, gak isa-isa, meleketak kabeh. Lha wong mikir ngono to Pak, pe nukari wong wedok gak mentolo, Pak. Lho nggih mboten. Lah nek nyandhe salah ndang ya ngakoni salah njaluk ngapura, ora ndang lega. Wong karo bojo kok nesu ditutuh-tutuh nganti seminggu, Lari rek betah men aku ngono. Lah nek butuh lho pe disetrumno karo apa? Woi. Kok gumun aku? Ngono ya Bu ya. Nak wong menang menang-menangan gak bar. Aku ora nang nyambut dewe rekasaku koyok ngene entuk ditakeni bojoku salah sithik kon ngaku ra kudu gak bar tukaran Wong wedok iki rekoso umbah umba, isa-isa olah-olah kedusi mucah jing wangi sawah bengi ape turu mana lanangan tangi nggugah Penake ra wong lanang kari ngetengkrang jigang bewedang gedhe ki utang remong ajang ora beneran nesan-nesu-nesan-nesu nesa, aku salah sithik kon ngaku rakudu, kudu gak bar nek tukaran Lho mboten yo gak digenahno yo aku merenek. Piye nek botu sungkem kalih pake mboten Bu Tenan ora Pak nek lali kok biayaan nurut terus tangane roto sak omajak tukaran malah lali gak dijaluki ahlabe alah gak dijaluki ngapura bareng gelem jaluk ngapurae kok ora pantes leputku Pak muni gaya apa yo sungkem neru bojoku Bu tak critani Ngo seh gok ngo seh tak ceritani. Kikir-kir kita rapati ngandung. Ngo tau pak. Ngingi kalau ini bodohnya dinane Jumat. Mering ingotin? Alah nuron pura dadi. Kalau muli ke masjid jam pi ajeng lo bumah lawang yang kulomun mengopi ambak. Jemple bujukku indegem nang buri lawang. Ngenteni sing lanang. Baru itu pak tanganku digelendeng, bujukku dituntun nalon-nalon. Aku ini sempat deg-degan tau pak. Ketijak nandi ke ya, aku yang ngono. Barangtaka omah mburi, Bu buka lawang kamar, aku nurut-nurut pikir aku. Loh Bu Cukum tek nginegi gini Apa-apa wesh gak poso, aku yang ngono barang pak. Maso gak sabar teko ngubungi aku yang ngono barang. bareng mlebu kamar, orang krosi, monggo mas Pinara. Aku lingga nanggon-nanggon krosi, mau krosi kamar. Sing biasanya gue danten toto-toto, wong to, to. itu rak to, to, sergup, ya bu ya. Walaupun lana ngenggole ati ni wong itu pak, ngora omah dati swargo. Se wedok kelambiane lha ayune bojoku ngene. Wong oh wedok seneng. Kelapa ta Pak? Yo ngono laire. Tapi batine pake lunga buek terus ngilang, ngilang, yo ngono kok. Wong ngono golek ati nang wedok kok angel. Se wedok toto-toto apik-apik kok piye Pak wis pantes apa durung? Allah tuwek rek petingkah. Kaiki dandan utah kaya gombloh. Lah amoh wong lanang radio peni. Lho, nggih napa mboten? Bojoku mau ngono Pak. Barwi njaluk ngaporo karo aku basa yo Pak. Bu cukuy boso karaku pak, tapi pendak nana no tamu. <laughs> ya ya ngono ya gara Sungkem ngagem kromo inggil. Bu tak warai ya bu ya, sila nang bentrenyuh sungkem karo bojone june. Diapal no, budongar di praktek no. Na, apa ditulis. Karo nangis bu, ga sa isin. Nyeluk dit nganti mewek randi isin dek. Nyeluk ngapuro isin. Nak nge nangis sangu brambang. Kulak-kulak nomor 4 mesti nangis. <tuh> Sungkem karo sing lanang, Kang mas, <tuh> ngaturaken agen su gengri hati bektos kulok kagem panjenengan, <tuh> mbok menawi angin kulok bebraian kalih panjenengan sakdangunipun dangunipun gade anak kalih walas menigok. Contoh, yang contohi sak senengku to bu. Yang contoh woy kok mbok protes. And nambah umban kula isa-isaan kula ola-olan ingkang kirang meranani dhateng penggali panjenengan. kulo namung jalma menungso titasak wontah kebak luput lan salah. Dinten menika dinten hariadi kula nyeluh munduring sehasamudra pangaksami Kang Mas, Kang Mas. Semaput sing lanang. Bocah kuthuk kaya ngene apike Gusti. Gusti ya Kira-kira wani mraku? ila di lanange dibasani malah ngadi-ngadi omongnya ya ngono kok. Tak basa gak, wani, gak popo, Bu. Ning nganggo tata krama. Upamane ngene, bapak ngundur salat aroya kan pinarak tengkursi. Anaknya bareng-bareng ayo Le, ayo Le, balel karo pake, ya ngono. Boke ini, sungkem karo silanan. Tangane silanang diambung, Bu. Rungkung wedok gelem ngambung tangane wong lanang, janjarane padha karo ngambung hajar aswat sing nanggon kakbah kana. Pemene lanang ireng lha Aswate tenanan. Sungkem karo bojone karo nangis. "Walah, Pakmu, Pakmu. Aku kito iki wong wedok piye Pak, Pak. Kadang aku mentelo kasar karo kue. Kadang masa aku yo gak patek enak. Kadang aku nak mbok kandhani maneni. Malah kadang menen duitmu tak colongi. Malah kadang servisku yo gak patek memuaskan. Ngapurane sing akeh yo Pak, Pak. Ngene pake so melok kronto-ronto. Nggih, Mboten. Wis-wis macu nangis terus macup-cup-cup-cup. Sing salah jane gak kowe ya maning sing salah jane iki aku. Lah ning pi aku dadi wong lanang ololo menangan ana tembung kakung jangkeli nangkung aku nak njal kok ora kenombo semayani. Aku nak karep saiki ya kudu turuti ya, Mak. Seweduk kaget to. Lah tek gladrah ngene iki gene to. Ora pe tak turuti nesuneh. pe tak turuti anak jedo nang omah. Sidane anake disangoni. Kona le ndang dolan le. Anake petcil, petcil dolan ngono kae. Mbok ning guyu-guyu nandenge Pak? Sido ora. Sing lanange suwenenge. Ayo! Vitamin, Bro. Merek guyu po jek tau, Mbak? Pagi ini aku mengakui semua salah dosa yang ku alami walaupun ku tak sengaja namun menggores di hati maafkanlah wahai sang suami. Allahumma nomor telu esbari panitia nanti dan nyalami aku selak bali. teli <tuh> ise ana isine ora ngombe sik aku wis entuk areng ajam kurang 5 menit ki lho Pak suwe to pengen eh ngundang dhewe rek urunan 100000 njaluk suwe-suwenan wani we ngundang dhewe ge nak wani tak enteni jomong tok kowe <tuh> nomor <Nama> telu, <tuh> tangga karo tangga kanca karo kanca dulur karo gak pati nyaot blas to ya tangga karo kanca karo dulur karo jenengane wong srawung Pak kadang ya ke kesandung guyonan dadi tenanan kene ngarepe guyonan ning kuna anggepane tenanan akhirnya dadi no tukaran nate nopo mboten gusti Allah ora bakal aweh ngapura yen to tiang niku dereng do ngapura, ngapuraan. Ngono lho Pak. Mula nak dina bodho niku sae saestu dimanfaatno Pak. Do sepura sepuronan karo wong sing kulina dijak srawung. Kene yo semono Pak. Nggih dina bodhoe dina sing istimewa. Kabeh ra ana sing aku bener, dino bodho kabeh ngaku salah. Wonge dogak diisin. Ora ngrusi pejabat apa rakyat sugih apa mlarat, kiai apa santri, gak diisen kabeh kok. Nang dalane salah dipamerno. Lepat kula, lepat kulo, lepat kula, lepat kula, lepat kula, lepat kulo, lepat kulo, lepat kula. Jare ngapura jape padha, padha-padha, padha podo, padha podo, padha podo. podo, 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 podo. Luh nggih sing njaluk ngapura lepat kula lepat kula kelas lepat kelas sampean padha-padha ngene ya Bu lepat kula lepat kula lepat kula lepat kula sampean ja padha-padha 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 berarti kabeh ngaku salah padha-padha duwe nisa romantis gak ono dina sing paling apik kejopo dina Rioyo. Mun iki gang rong dina disalahno Salahku nggo ndi? Ah cincing-cincing. Dina wong gagane ndak ono. mula tradisine wong kalebalen iku dol salaman tujuane salaman ben to gak diikrarna no, ning ati mau ikhlas no mamin muslimain yataqiyani fayatasofuha ni illa gfirallahu ma qabla ayatafarraqa ndhi ana wong islam loro sing padha ketemunan banjur padha salaman kejopo dingapura dosane sadurunge pisah saka panggonane allahumma La bodo kang seminggu ana bodoneh jenengane bodo kupat. Bodo bakdo wis rampung kupat ngaku lepat. dino seminggu go silaturahim tangga teparo dulur rampung, Pak. Ya mbuh nak ndekem nang omah gak roh aku. Kupat isine beras-beras rupane putih-putih lambang kesucian, bardo ngaku lepat putih suci resik dosa. lak kupat lepet maksud e lepet silepan sing rapet. sing wis yo wis biyen tukaran saiki wis njaluk ngapura bali rukun neh ya ngono ora simpangan terus geremengan aku majen ora karo cah kae kok ning roh wong akeh aku yae wah ya dusa neh adulan gone Pakdi mulih geremeng karepe dhewe Pakdi ki ya nemeni bodo-bodo dolani ponake meja ya blas ra ana jaminane anak turu tak gugah ranggit kudulan nggone Pak Dis pisan ombel meler gak kok benisi bareng mule ra ketang 2000 koyo gak disangoni wong nak medhit tambah sugih bodolah ya utoh medhit titeni bodho ngarep ra kudu maran nang omahmu ya duso neh Pak maksute lepet ing kuwi kupat ngaku lepat isine beras putih wis resik dosane lepet si silepen sing rapat malah pro dadi kupalepet ki muga syarat pak mergo klopo gak ana cekek wawung. usume bodo lontong maksude lontong olone wis ka Makanya hari itu dikatakan hari raya Idul Fitri, hari dino raya rame. Kenapa kok rame do seneng ati nih sebab Idul Fitri wis resik dosane kembali suci ngono lho, Pak. Ki tanggal piro, Pak? 5 apa 6, Pak? 5 nggih. Berarti tiang sak iki gung di dosa kaya bayi umur 5 lima, limang 5 dino. Para bayi-bayi sedaya bayi yuk belangrongan ya. Pak e mau nate ngertas bayi, ngertas bayi nge, bayi niku nge, nge bayi pak. Ulo wengi dinten senen, dinten minggu, jeng mangkat ngasih pengajian niku, esok-esok tengah repikulon niku, Giro ngajing kulon di anak bayi cilik pak, umur rong lapan, dijak metu nang emper, dijak didi omongnya pak. Ana saka kulon marang ambu, ana ngkoitan marang ambu, ana ngkoh lor marang ambung. Kula marai gemes roh bayi tak ambung, meh kleru mbokne. Lah meh ora intuk. Lah mbokne teko, "Pak, piye Anakku kok didambungi wong gini to, Pak?" Aku jawab, "Iyo, nduk, mergo bayi kok diambungi sebab bayiku mau ambune wangi. Leng -leng -leng, lho Pak." Lah kenapa kok bayi ambune wangi mergo durung duwi do? -du. Dosa, bayi gumdi dosa, ambune wangi akeh senenengi sangger ketemu mesti kudu diambungi Lah awake dhewe aku ni nak sing ambung nak ra bojoku ngambung kok Tak bae mambu tegesan tok Yo mbah Lah bulan sawal niki bulan peningkatan ayo nah, wis resik aja diregeti meneh kertas resik isi putih resik kena ditulisi tapi ditulisi perkoro-perkoro kesainan mulus sawal bulan peningkatan ayu wis resik dusane do di hati-hati di tingkat nongi badai yang ngono sasi poso semangat berbodo malah nglokro kuwi umum kok nak tarweh jamaah ramot masjid kayak teratak bar tarweh bar poso yo ya bar teratake dibubari kok ya. niki masjid nopo musala Masjid niki bar bodo niki jama'e maju nopo mundur kantone mame tok ngono alah alah lha yo kantone mame tok lho nggih gak ngandel aku nak akeh saiki akeh nek poso mesti sasi poso e bengi darus teko jam 10 malam likur katam, ping bar bodo yo bar Al-Qur'an lempene dokno bipet pinggir dipang teter nganti entek ra roh Kalau ini bodoh siji ngaji darah meluruh mereka, Pak. Jam siji bingung ke masjid, di ngaji tak guling, gak ada orang yang malah kaset, oh lah kere, tenan aku, ya Pak. Oke, okay, nak masjid kini gak ya, Pak? Gak, wang kena hapek kabeh, ha. Pak. Sasi poso, adan ngisa, rado disi-disi an, kini yang mana, Pak. Adan ngisa, disi-disi an, canom bantingan, pekoro-koro yang amik. Ini barbato, subuh lali gak diandani, Pak. Canom gak no sing tangi, mencret, kabeh sirup Mbah tuwek umur 70 taune kriyeh, kriyeh tek gak no ngandhan kaya pe kiamat toh yo yo. andan Allahu Akbar wa Hu Akbar. Dicetak-cetakno. Sopo sing tangi sing ngandhan Mbah tuwek kok. Mbuke tangi dhisik, Pak-pak tangi Pak subuh. Piye mak njaluki mbuh malah celethe. Pujian nang swara medhok astaghfirullahalazim. teko setengah enam gak ada yang teko imam kriyah kriyah ada jamaah kang buten nenten mbah namung kulotok eh. ya wes komati mati kang sering ini selak jebol <tukuh> imam siji makmum siji rukunnya gak karuan imam ini mesti woy jemlete pengimami rekae oleh buri barisannya dikenceng nol lho kang <tukuh> Ong makmum siji kon kenceng nopo mepet tembok ya eh. Wong wis lalinan sisan digenteni ya moh. Nggih, ngkono nate nderek jamaah ngisake namung kalih rakaat Aku teko lembah, imam ngisak rong rakaat to, Mbah. Lah aku tangi turu Mas, subuh le. Oalah, oh, alah, alah. Surat-suratan nampale mung loro Tabat yada al-kapirun kuwi terus. Kadang teko tengah gak bari nganti gak iso tutuk kok. Bismillahirrahmanirrahim Tabat yada abi biwa, wa tabat yada abi labi tabat yada mblundhet gak tutuk-tutuk. Sidani suratnya diganti, bismillahirrahmanirrahim, kuliak yuhal kafirun, wala anna wala antum, wala anna wala antum, wala anna wala antum. Nanti kudu nangis, Mbak Imam, makmum melalineh, dilekno subhanawoh, imamnya jengel, wala anna wala antum, makmum rodok kemeropok, subhanawoh. imam mengenyel bala ana wala antum sidane makmume saking pegele lakum mbah lakum lakum dinukum malap dolin kene tek gungyu po yo pak Iki gak basa ejaan gak lho Pak, tapi ajakan. Kulo ajak-ajak ayo Pak, sasi poso sregep, bar poso kudu tambah sregep, duren-duren, roti-roti biyen-biyen saiki sak iki pecut di diseblakno buntung diopatopati sing wis kebacut dikapakno sing durung ayo dadi ati ati, insyaallah berkah uri P Be. husnul khotimah sedha ne swarga panggonane alang-alang duntel-untel sing dalang wis rodok pas jam papat <tuh> <tuh> sak senengku jamku dhewe yo bon mumpuni wak yo wis entuk karo tengah jam iki cekap bapak ibu ental lerese kok neh-neh ngundang nah dhewe ne kok yo sangune yo pira suwe-suwenan andal rese pancen Gusti Allah sing nresake upame enten salahe kula saking budune nyuwun ngapunten sak kathah-kathah e ngayawara nek nerangno mboten gadhhi niat nopo-nopo, namung ajeng pahamno jamaah mugi saged mbukak manah nyareng hidayah saking Gusti Allah terakhir monggo ndonga sareng-sareng nggih kula sing ndonga sampean sing ngamini mugi sedaya penyuwunan ijabah manrohim Allah Alyidin Muhammad wala wa Ali Sayyidina Muhammad Say ta katalangati Rasulullah jumain Walhamdulillahi robbil aalamin hamdan Shakirin ya Allah hamdan namin Hamdul yafinikafi maydah ya robban laalhamdul Quran baggli celkan waimi Sultanik Pu masalahdin Muhammad waala Ali Sayyidina Muhammad shadangngtung jina min jammil ahli walafat watak di nabenjamilhajat watu tayhur nabe minnjami is syt watfanom biende a terajaat watu bol nabe Sol gooyat minjami ilkkhoyrat fil hayt walamamad. Allahumma filana dunubana wali walidina warham huma kamar bau nasi Allahumma filana dunubana wali ikhwanin daladina sabakuna bil iman Wala ja'al fi kulubina daladina amanu rabbana inna karu'ufur rahim Allahumma yasilana umurana umuratin wa wal akhirah Allahumma tawil umurana wa nawir kulubana sabit imanana wa ahsina malana wa wasi arjakona wa sifaan ya Allah minkulita'in wa saqamin wa ya arhamar rahimin Allahumma inna nasaluka ilman nafi'a ah, wariskan wasi'ah halalan tayyiba wa amalan makbulah, walatan sholikhah yaitu ulah Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa afetan fujasati barakatan firizki wa taubatan qabbalal maut wa rahmatan ingdal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawin alena ya Allah fi sakratil maut wa najata minan nar wal afwa ingdal khisab sahil umurona ya Allah wa hasil maqasidana rabbana hablana min azwajina wa duryatina

Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanirrahim malikil muddin iyyaka na'budu mustaqim siratal ladzina an'amta An alaihim wa la ghadabin 'alaihim al amin. Bapak Ibu mangan kupat jagane santen lombok pedes dilalapi timun Atur lepat nyuwun pangapunten mbok menawi leres matur nuwun akhir kalam wallahul muafiq ila warahmatullahi wabarakatuh